Timo kok. Wong ayu nggih. Eh, Mbak Ria. Iya. Mbak Ria ayu. Mbak kompletipun Mbak Ria sinten? Mbak Ria Osawa napa? Hah? Sinten niku? Ria Pamungkas. Oh, Mbak Ria. Oh, iya lali. Sing dieling-elingi napa? Tak sawang kok mburi. Oh, ayune wis kaya sound control kono kok panjenengan. Sikonake. Alon-alon ngomong iki alon-alon. Bodine lho, semlohae. Kaya sound control. Nyeluk. Alon-alon sing ngomong iki alon-alon. Kaya sound control. Astagfirullah. Sound control. Astagfirullah. Sekar bisa nyawang. Gunung desa. Ini gede dhuwur bareng jengleng kok mak nutik nggih ya. Ha iya. Tak seneng aku. Krungu to mbak sampean tekan kono. Lho krungu. Mak klutik ngono ki lho. Hooh karo mak tus ngono. Apa sih mak tus? Monggo Mbak Risa. Iya. Mbak Risa Rahardian. Iya. Monggo Mbak, kula tak teng wingking mawon ngancani Mbak Eka. Teng wingking? Walah bae awakmu gak iso. Astagfirullah. Mbak Risa ado-ado karo aku to. Mboten ngrencangi, Pak. Lah nggih ngrencangi nggih Mbak nggih. Lho. Ngancani joget. Oh iya. November mayang kok. Lah iya. Ora masing-masing. Mbak Eka, Zariza. Dalem aku nyeluk konoe kakak paling ora mas lho. Awakmu matani pasaran iso, Pak. Wis Pak. Lah piye? Awakmu cara nyawuk nyawang anu panjenengan iki umur piro? Yoswa piro? Kok iso muni Pak iki lho, yoswa piro? Pak ya anggepe. Yoswa piro nek cara anggapmu? Soale dicelok Pak iki ora maido. Ora gelem protes ngono lho. Oh, ngono. Heeh. Nek cara kowe nyawang umur piro? Umur piro sak? Umur pinten, Pak? Sewidak nggih. Wah, ngawur. Kowe iki ngawur iso. Aku ki 17 plus. 17 plus 18 niku. Oh, 17 plus. Nggih. Oh, 17 plus kuwi sisane sak. Oh. Ora Mas, ora. Pun nggih, ora apal. Ngancani ora apa-apa, penting ngajeg nang kono. Iki kok nek stagenku ngancani. Ora apa-apa. Yo, wis. Tekat-tekatan. Mako Mbah Baut. Iki aku ngapa joget iki? Joget. Ya. Setan Mas. Jenengan ngagem dobelan mboten, Pak? Dalam ngagem dobelan mboten mboten ya Mbak mboten namung segitiga piye ngene iki Mbak Eka napa piye ngene iki ora apa-apa kuwi Superman kok kadang malah katone njoba ngono heeh ora nek Superman sing gembol Supermi modal Oke, sowan mrene nggo sinden pira iki nduk. Aku ora ngerti koordinatore kok. Tak hitunge sih. 0, 4, 6, 8, 9, Mak. Weh, nggawa sinden 9. 18. Ayo. Astagfirullah. Iya. Kok saiki nganggu. Weh, kanca-kanca wis do tak jak sahadat kabeh. Oh. Ayo. Ditepungke, tepungke terus digoreng. Aiyah, sekaseng sisih kene dhewe utawa kiwa dhewe cara eblek. Sapa sing dolanan tisu kuwi? Dicepeng mikrofone Mbak. Sinten paring asma sinten? Pitalem saking pundi? Status terus kesehatane pripun? Aiyah, engko Mbak. Wah, di pejet riyen. Nah. Nggih, wilujeng dalu, kulimbu becange. Sugeng dalu. Nek kene iki ngaturke selamat malam ki wilujeng. Oh ngono. Nek yojo sugeng, heeh. Nek mriki wilujeng dalu, nek yojo sugeng dalu. Dadi bedane ngono. Heeh. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Nggih, nderek petepangan, nderek belajar. Oh nggih, sami-sami. Nami kula Risa Hapsari. Mbak Risa Hapsari. Nggih. Saking pundi? Saking Palur Karanganyar. Wah, tebe saking Palur Karang. Tangganipun Mas Gede Aryawan. Nggih. Wah, nggih. Heeh. Ayang.
Kae sing wis nurunke kata-kata. Ha iya wis. Ki palur wis ana ngono kuwi. Iya, Mak. Nggih, tasih sekolah napa? Nggih, sampun lulus. Sampun lulus? Nggih. Oh, nggih. Rencana kedepannya? Napa? Kerja napa? Rabi napa? Pripun? Nggih, kursus niku. Kursus rabi. Ben pinter le rabi terus rabi bola-bali. Astagfirullah. Rabi ki ping setunggal mawon. Oh, ampun kathah-kathah. Oh, nggih. Mantesan. Heeh. Nggih. Iya. Nggih, jenengan wau tanglet status kula nggih? Nggih. Kula tasih legan Pak Dalang. Oh, nggih alhamdulillah. Iya. Ya diwet-wet aja terus. Iya, matur sembah nuwun Mbak Risa Sari. Wah iya, Mak. Tak kira nek daleme iki Cilacap sapa? Kuwi Mbak kuwi. Mbak Risa kuwi. Kok iso kowe terus nganu nek Cilacap? Lah aku dhisik tau kenal jenenge Risa ya wong Cilacap. Dhisik, kowe do ngopo ao. Wange mbok isih mbok ora. Ngawur kowe iki ora. Kiwanipun, Mbak. Iring kirinipun. Sinten? Wong nggih sugeng dalu. Durung. Nggih sugeng dalu, Mbak. Paring asma sinten? Wah iki saka Yojo iki, Nduk. Apa? Suk nganggo sugeng. Oh, ngono. Kula Anggi. Mbak Anggi? Nggih. Pitalem saking? Saking Gunung Kidul, Semanu. Wah, Gunung Kidul iki bendina ben bengi melu iki. Iya. Ya ben warga kene iki preso. Iya. Statusnya napa, Mbak Anggi? Status lajang. Lajang? Wah, nggih. Oh, nggih. Sae. Statusnya jan. Ayang. Matur nuwun, Mbak Anggi, nggih. Pun mboten sekolah nggih, Mbak Anggi? Mboten. Oh, nggih. Nek riyen kuliah bareng nggih? Nggih, riyen. Wah, nggih. Rencana kedepannya tetep nyinden terus napa jeng rabi? Nggih, dua-duanya. Oh, dua-duanya? Nggih. Wah, nggih. Aja nyinden terus ora rabi jangan ya, Dik ya. Ya. Enggak. Iya. Nanti aku kesepian. Wah, iya. Oh iya. Kode lho ki. Astagfirullah. Kiwane, Mbak. Iya. Ajan. Aiza. Sugeng dalu, Mbak. Sinten? Kados biasane. Lho, lha iki maksude kersanipun warga mriki-mriki priksa. Oh, nggih. Ha iya. Niki nama napa? Nama pendek napa nama panjang napa sedengan? Astag. Nah, ya maksudnya asmane jenengan nama sehari-hari terus nggon KTP, nggon anu kan beda to. Ayo. Nami kula Niken Asia. Panggilanipun Supre. Kok adoh banget. Iya, Mak. Mas Suryane ayu kok ndang-ndangane Supre. Arah sida berwibawa. Iya. Nggih, Mbak. Mbak Niken Asia Supre. Iya. Dalemipun kula saking Semen Gunung Kidul. Oh, nggih, saking Semen Gunung Kidul. Lah ngono kuwi dijelaske Gunung Kidule ngendi? Iya. Nek Mbak Risa mau Palur Karanganyare Palur. Iya. Nek Mbak Anggi mau Gunung Kidul. Mbo Gunung Kidule ngendi? Lah ya ora dijelaske to mau ora. Berarti teng telecek ya nduk bendina pindah omah. Iya. Astagfirullah. Nggih, statusnya napa, Mbak? Mbak Niken. Astagfirullah. Loh. Di takoni status kok. Statusnya apa ya? Apa? Tidak jelas. Kok tidak jelas iki? Terus jenengan warga? Sudah pernah menikah. Oh, sudah pernah menikah. Lah iya. Menjelang rondo kuwi. Iya. Boten. Iya. Ya matur nuwun Mbak Niken. Sudah pernah menikah. Iya. Berarti enggak mau nyoba lagi? Boten. Jangan ya, Dik ya. Kapok. Iya. Latihan terus jare. Ya, kiwane Mbak, sinten Mbak? Baiki.
Ki sing sok kulino miso-miso kae to, Mak. Iya. Iya. Nggih, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu, Mbak. Nami kula Via. Ora ditakoni kok. Ora ana sing nakoni jenengmu lho. Lah kancane do ditakoni kok. Lah urung tak takoni ngopo jawab. Lah ya mestine aku tak takoni arepan. Senggel ye. Yo. Astaga. Paring asma sinten, Mbak? Via. Oh, Mbak Via. Komplite? Alviana Saputri. Wih. Wah, iya. Undang-undangannya. Asli tenan kok. Wah, nggih. Dadi nama lengkap Mbak Alviana Saputri. Nggih. Undang-undangannya Damis, nggih. Eh, Damis Via. Oh, Mbak Via. Walah. Entuk saka ngendi Damis? Iya. Nggih. Nggih, statuse? Lah wong omahe urung kok. Maksud e? Lah ditekoni alamat ora? Oh, ngono ta. Lah nggih. Lah yo maksud e ben ngerti status sik, gak engko lagi nuju omahe no lho. Oh, lak ngoten. Nggih. Menikah. Oh, sudah menikah? Sudah. Pun kagungan putra? Sampun. Oh ya wis ora usah dinae alamate. Lah ngopo? Larang ge apa? Lah wong ngerti alamate wong-wong wis rabi. Lah nek arek jagong anakku supitan ta ya ora apa-apa ta? Oh, lanang ta anake, Mbak? Lanang. Oh, ya alhamdulillah. Iya. Nggih. Sida ora? Ling apa? Alamate. Ya saka ngendi lah, nggo nglegani atimu. Kepil Putat Patuk Gunung Kidul. Kepil Putat Patuk Gunung Kidul. Nggih. Wah, iya. Kae mungsu. Putat yo cah. Wah, wis. Nggih. Iya. Nggih, matur. Putat ta Mbak jenengan niku? Putat, nggih. Kula kinten nek turgo mriku. Eh. Ampun salah. Astagfirullah. Iya. Niku tanah kelahiran saya lho. Oh, mriku? Nggih. Wah, nggih, nggih. Matur nuwun Mbak Via. Sinden kuwi anu nduk, ngopo? Ndi lara omong kuwi. Ayo ta. Diaturi nembang karo Pak Dalang. Nembang Mbak Via. Ndang dut Padalang. Ayo. Iya, Mak. Mulai wayangan saka ngendi to kae? Nganjuk. Iya. Ngomongnya dasteran. Iya. Tekan ngomah ndelalae pas kan rampunge rada wengi jam setengah telu wis rampung wayangane. Iya. Dadi tekan ngomah ki bise rombongan tekan ngomah setengah 6. Iya. Lah nek bakul sayur kono dasteran ki cincing melayu arep tuku sayur. Iya. Lek ngenyang ya sageleme dhewe wis jan wis berandalan tenan. Iya. Aja ta, Mak. Kiwane, Mbak. Kuwi iki sapa? Sembadra. Wilo Sendalu. Sugeng Dalu. Ha iki luar Gunung Kidul iki kayake. Iya. Paring as kadang guyu e. Oh, lah biasa ngono kuwi nek kanca-kanca kuwi, Mbak. Sik ndembonga lho seneng banget ya. Nggih, paring asma sinten, Mbak? Nami kula Yoga Purna Asmarawati. Wah, Mbak Yoga Purna Asmarawati. Nggih. Undang-undanganipun. Bluk niku wae. Astagfirullah. Ya, nggih, pi dalem saking pundi, Mbak? Kula saking Magelang. Magelang. Nggih. Wah, nggih, nggih. Wah, jan. Saka Magelang, Nduk. Iya. Mbak Sibluk. Kiwane Mbak Sibluk. Sinten, Mbak? Nggih, Wilujeng Dalu, Mbak Ambu. Kok beda suarane apa kudu sing biasane ya, Nduk? Ambu. Lah biasane pripun? Biasane niku nggih Sugeng Dalu. Oh, bae garwane saiki ngasta kok, Mak. Oh, ngono. Iya. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, nderek Tepang, dalem Ria Pamungkas. Mbak Ria Pamungkas. Oh, jee. Mesti anak pertama, anu terakhir. Terakhir. Oh, nggih. Mula asmane Mbak Ria Pamungkas. Pi dalem saking pundi, Mbak? Saking Bayat Klaten. Bayat Klaten? Jee. Oh, gawane sing manjak si Galuh niku. Oh, nggih. Mboten manjak kok. Oh, mboten to? Mboten. Mboten Tepang kali Galuh niku to. Wah, nggih. Nggih, statuse pripun? Statuse SMP. SMP? Nggih. Wah lah ya adik kelas kula. Iya. Sampun manak pisan. Oh, pisan. Nggih. Oh, ya. Oh, layak ya, Nduk. Iya. OTW 2. Oh, nggih.
Dua anak cukup nggih, Mbak? Nggih. Nggih, insyaallah. Nggih. Iya, ya, Mak. Heeh. Kiwanipun menika Bu Tarni, lajeng menika Bu Lia. Oh, ngono. Kok ora dikon ngendika, Kak? Bu Tarni lho, ora. Ora takon ngendika, ora. Lah ngopo? Kuwi saka ngelebak Mas tanggaku kuwi. Iya. Lah ngapa Bu Tarni ora tau aturi paring pangandikan suarane atos. Ning ora apa-apa malah seneng aku nek sinden suara kaya Mbak Via kuwi suarane ro aku atose ora jaman-jaman. Ning malah dadi lan akrabe. Iya. Butir Butirna. Butirna Rosmala. Iya, mereka Bu Tarni kalian Ibu Liliawati. Mereka dok Ibu Dokter Anda Liliawati. Iya. Biaya luar biasa kabeh ya Mak Bu Tarni karo Bu Lia. Iya. Nek statusnya Bu Tarni kuwi piye? Pernah menikah. Oh. Ayo. Iya ora apa-apa karang pilihan hidup itu pilihan kok, Nduk. Iya. Ki nanjake bintang tamu, Nduk. Sopo? Mbak Yuku. Sekolah ladan lor kono. Ngendi? Seragentina. Aiyah, sopo Mak? Penjane Mbak Eka utek-utek. Iya, uget-uget. Mbak Eka uget-uget. Disepoti Mak? Disepoti apa? Serandul apa-apa. Iya, mau gak Mas? Sakarpe kanca-kanca. Iya. Bluk. Mau gak? Oh,
Matur nuwun, sugeng dalu Mbak Eka. Inggih, wilujeng dalu Mbak Yuli Mbok Biyong Cange Mas Hai. Yusuf Ansor. Hai, ya sugeng dalu Mbak Eka. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat selalu. Pripun kabare panjenengan? Pangestunipun dawuh sami-sami kula inggih sae Mas Yusuf. Alhamdulillah disehat aja ngasih lara. Iya. Iya. Mangan sup tukaro dicampur tahu. Mas Yusuf mugi tansah panjang yuswa sehat selalu. Amin amin. Matur nuwun. Aku arep mbales pantune aku ora iso mikir. Oh iya. Ora usah dibales. Mboten dibales. Wis tak anone wae rasa mbok bales aku ora perlu mbok bales kok. Astagfirullah. Nggih, sehat selalu Mbak Eka. Pangestunipun ya, menyang Solo tuku roti. Amin. Cakep. Lanjut. Ya. Keluarga ageng Boko Katmo. Nggih. Mugi tansah kathah rejeki. Amin. Amin. Ya. Alhamdulillah menika kula saged nderek sowan wonten dalemipun Bapak Katmo. Nggih, Mbak. Tanpa nggih melih kaliyan panjenengan Masda Yusuf dalang kondang anak Amin. Luar biasa. Amin. Bungah kang tanpa upama. Apa? Anak ajaib, anak luar biasa. Aku ki normal, Mbak. Napa ta? Normal. Normal pripun to? Sekolahku ki ning negeri ora ning luar biasa. Tegese panjenengan menika lho sak umur panjenengan wis dadi dalang kondang menika termasuk anak ajaib lho. Wah ya digenahke no lho ora. Oh ora kok anak luar biasa terus sing disuruh nganggo kursi roda kae. Astagfirullah. Al-adim dudu kuwi sing tak maksud. Panjenengan ki lunuweh saka kanca-kancane panjenengan ngono lho. Wah ya biasa, Mbak. Allah biasa piye padine batinmu aku imbuh ngono ta. Maksude ngayu aku imbuh kok Mbak ngono lho. Aku imbuh Mbak. Nah ngono lho sempet ngleling dhisik ngono lho. Ala tak kampleng ra iku sisan malah. Ajan piyai kok sak botol Yakul. Iya. Aja sok ning nggon ramen Mbak. Innallaha ma'as sabirin. Artinya apa? Sekali merdeka tetap merdeka. Hubungane kok adot. Ora kok lagi petok pembidong ngono kok ya wis ngetok ngelokke kaya botol Yakult arep ngomong aku cendhek. Lah aku ya cendhek lho. Ora padha karo Mbak Via, ora padha karo Mbak Ria ngono karepe. Sinden-sindenku ku ya sak botol Yakult kabeh. Ya ora iso, ora iso sakmene dhuwur-dhuwure lencer dikeroyok sinden-sinden diengkremi lho. Sapa? Aja macam-macam. Iki nek sing jenenge Mbak Via nek wis kadung nesu panjenengan diengkremi netes wing kok iso. Padake aku ndrok wong aku wis netes kok. Mosok ndokmu netes. Astagfirullah. Aja kaya ngono. Dengar ngelokke nek aku ki cendhek ngono ya. Mboten, Mbak. Ngerti apa ora? Mengguyon, mengguyon. Ora ngono, tapi jenenge nek aku ndek ngene iki. Nggih. Kuwi wis tak kanggo moto. Tak kanggo moto uripku. Oh, kuwi jenenge menungso sing konsisten. Konsisten liripun. Dadi kawit lahir teko mbuh besok kananane ya panggih ndek sakmene terus ngono. Oh ngaten ya. Dadi ora dhuwur-dhuwur. Jenenge konsisten. Oh ngaten. Ngono ora kok botol Yakult. Petuk-petuk kok botol Yakult. Nek wong dhuwur ke ya konsisten lho Mbak. Piripun kok konsisten ya ora iso kan kae perkembangane awit ndek karo bayi lahir brangkang laku dandanan ngono kae terus wong dhuwur kene wis tinggi badane dhuwur. Ora ana critane wong dhuwur mengkeret dadi ndekno ora ana. Heeh. Ya anane tetep konsisten. Ya, tapi kan perkembangannya dari lahir sampai dhuwur. Lah aku gak awet lahir ya sampai teko mbuh besok ya ndek terus. Ayo. Ay. Nggih, donganipun kagem pinanganten kekalih Mbak Eka. Nggih, menika Bapak Katmo Kasimun ndhawuhaken putra kekalih menika lak ngunduh mantu to Mas Yusuf Mas Aan Rudianto kali Mbak Yu Dina Mbak Dani Mbak Dani Mbak Dani, Mbak Dani Korimatus Korimatus Saktia Takzia hei Saktia Saktia jenengane iki sosiale dhuwur anggere nek piye mesti yo kulino takzia ngono lha wong weweh ditakziahi. Sinten Pak Mbak Dina? Mbak Dani Khorimatus Sakti. Mbak Dani Khorimatus
Sakdia. Ya, yeah. Menika muga-muga tansah bahagia selalu. Amin. Langgeng temuka puputing yuswa ora ana sing misahake. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Saka asmane wae Mas Aan Rudianto wis kena ditonton. Tonton napanipun? Lho, wis kok per huruf nggih. Mas Aan Rudianto. Nggih. Ah, menika anggonipun pados talining katresnan tansah dipun gampilaken Gusti ingkang akarya jagat. Nggih. An antuk putri ingkang soleh, antuk istri sing salehah asmane Mbak Dani. Wah, nggih. Terus ru rubeda sing nyrimpeti tansah sumingkir di digampangake anggone golek ngupaya boga. An antuk talining katresnan putra sing soleh lan soleha. Padha mau. Nah, to. Tangga teparone keluarga ageng kambu kene padha nyekseni tirakatan muga-muga keluarga ageng boko pokamto lan Mas Aan Rudianto tansah pinaringan payungan dening Gusti akarya jagat. Amin. Samawa sakinah mawadah warohmah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang den jangka inggih namung menika. Iya, sakinah mawadah warohmah. Leres. Nggih, Mbak Eka. Iya. Kagunge Pak Kamto karo Pak anu Kamto Kasimun. Pak Katmo. Pak Katmo. Heeh. Ora kok yo kualik-kualik ae. Ora apa-apa. Inggih, wong nembes pindah menika lho kula sowan mriki Mas Yusuf. Dene kan sowan mriki sampun ping pinten? Lah nggih nembes pisan menika kok. Nembes pisan menika. Heeh. Nah, kula pun ming Pak kaping-kaping. Kaping pinten? Ping 10 napa enten lebih malah. Mriki. Nggih teng dalan mriku gur liwat wiri ngeten nggih. Teng mriku. Nek sowan mriki nggih nembe pisan niki. Oh lah nggih, ngejane sowan mrene agi pisan. Iya. Nggih. Ya. Tamu sing sami lenggah kathah menika Kang Yusuf. Ha nggih. Nenggani panjenengan. Wah, piye to dalang cilik dalang Yusuf iki kaya ngopo to? Wah, kaya ngopo to dalang Yusuf kaya bagusnya kaya ngopo to? Ngene lho, ngerti. Iya. Roe biasane ning Yusuf apa ning YouTube tok. Nggih. Bareng teko kene. Wah, jadi yo bagus tenan nyenil ngono. Astagfirullah. Aja ngalem-ngalem ngono kok ndak gedhe. Apane? Anu nem apa orang gedhe? Anu ditembangke kagem pinanganten kagung tekale, kagung lan putri Mbak Eka. Sing tembangipun mriku ingkang jumbuh mangga. Ya mbok menawa ana panyuwunan apa ora? Oh nggih wonten, nanging mriku khusus saking panjenengan kagem pinanganten kekali. Oh, saking kula khusus. Nggih. Nyuwun pelok barang nggih, Mas. Pelok barang. Nggih. Mesti anu iki, apa? Dadi ati. Wah, kok ngertos panjenengan? Oh, ngono ta? Iya ta. Aku meh ngawur ya biasane. Ngawur kok ya pas. Wah, iya. Astagfirullah. Pas nduk mergo ora. Oh, dina kok guru nyebut ae jeneng apa ta? Sinten? Jenengan iki lho. Astagfirullah. Heeh. Loh, dengan istighfar kita akan dimudahkan segala urusan lho, Mbak. Nggih, heeh. Kuwi sahe hadisipun menika. Iya. Sah. Tenan. Mangga. Saiki. Anu taun nginjing mboten napa-napa, Mbak? Ya wis bar. Iya. Enggak sakniki, enggak. Dolap ning kono. Bodikate sing meking. Bodikate sapa, Mas? Bodikate ajik sing meking. Heeh. Manajere sing meking. Manajer sing meking.
Pancen melu grup kene to pisan. Kandhane manajemene si sing meking kuwi kok, Mbak? Lah iya. Ayo. Luput pisan kena pisan. Wong ngene bawa kok iringane kempul. Paling ora bawa iki didinding kendang, gender. Gender. Ha iya. Yen gampang luwe gampang. Yen angel angel langkung tan kena ti numbas harato. Kendangnya jedor dikendoknya mas, kok ndak kaya apa kendang jedor elektron. Iya mangga pacutke langgame ya langgam Mbak Eka mangga sedang gula ya sedang gula nggih. Oh nggih semangga. Mari meneh terus aja padu ngono kae. Jangan apa padu itu? Ya, Dek ya. Oh, anu to artine kuwi to. Panjenengan ya apa ya wis pacaran? Sapa? Panjenengan? Wah, kae aku gendak. Loh, urung pacaran kok gendak? Ponakane tukang ison kae. Loh, malah mau gendak? Lah iya. Kaya aja gendakan to. Ora apa-apa. Paling ora iki sesideman. Astagfirullah. Penting didik. Panjenengan ki dalang muda sing kena kanggo conto kok. Saliyane dalange ya lari sekolah ora lali. Mboten. Hebat tenan. Mboten lali nek pas kelingan mboten lali Mbak Cina. Kok nek pas kelingan piye to? Sekolah elek ya aktif terus mlebu terus to. Aktif nggih. Hebat tenan. Tegane kambil ijo. Amin. Apa? Tegane kambil ijo. Terus. Bejane besok sing duwe bojo.
degane kambil gading. Iya ta? Nggih, terus. Bejane besok sing iso nyanding. Wis ana sing nyanding ta? Sapa? Jenengan ki lho. Lah ya aku nyanding ora disanding. Ponakane tukang son ki mang. Heeh. Wingi pralone bar tak pecahke. Pralone tukang son. Ya sing penting potensione aja mbok puteri ya. Ora. Iya. Sok wae. Ayo polae ndi ta wonge? Sapa? Mas Gandrung ae sing mecahke pralon. Iya. Mangga di. Sempeting lak pralonmu aman rong dipecahke ponakane. Ora, ora. Iya aman. Astagfirullah. Lek pamane dolaran pralon ati-ati kok iso mecahke pralon. Wah. Mongko tukang son kuwi duwene potensi. Oh ya nek ngono poten. Mangga, Pak. Cai pangkeng ini penak orang mbak. Lah penak biye, ingat lo. Iya, iya. Penak. Jadi aneh kendang cai pang nak jaisa tau. Lo suwe. Cawe do kok kon kendang cai pang lo suwe tuh ya. Tangannya apa kendangnya? Jari eh. Oh mana? Pemangsaan yang apa? Oh nek kendang cai pangnya paling orang kudu pepak, kudu rangkep. Gue katok, ngaku gak katokan. Oh, orang tau? Lah jarian. As. Astagfirullah, lek jarian kok ya kon katokan, tuman to sinden kok katokan. Sinden apa arek training nang olahraga kok iso. Ya ora apa-apa nek tulisane SMP Muhammad ya rongkop. Wah, sinden budal ninting lah kok nganggo training SMP Muhammad ya Jatir Srono. Enggak. Lah, telat kok ndi? Apa kowe? Apa kowe lah nggih niki? Aku yang kerja omongan dari suwe lali.
aku judek kok. Apik sih kuwi apik. Mesti gawane Mas Nanang pitik iki. Nah. Kok iso gawan mang wis diomong ibu kok nang omah malah nusul. Gue tak kayak mie lo. Astagfirullah. Lagi mie ini kira enak teh okeh to. As. Oh ya, oh, benar. Ya. Maka telas ke Mbak Eka. Iya. Kaget aku. Para miyarsa kowe janji ya susah waktu dilang oni nggih matur nuwun Mbak Eka ora nyono ora ngira ngopo piyai ini aktif iya ini suwantene jan kalem duk ayam betul karo mbak aktif lewong ini jenengnya uget-uget boleh ya aktif ini suaranya kok ya ora uget-uget nah, iya cuman uget-uget benar ngerti artinya uget-uget ora apa mbak uget-uget kuih ini nah ya uget-uget nah uget-uget kuih sindan sing ora bakal mati selawase kak Isa kok iso ora mati? Ora mati. Lah mati yo nek uget-uget. Heeh. Tekan ora mati berarti. Oh iya. Mati yo isih uget-uget ya. Lah isih uget-uget. Dadi sok kancane mati aku urip dhewe. Isih uget-uget sih. Heeh. Sen arep tuku kopi malah bingung aku. Lah ngapa? Lah kancane do mati kabeh. Nah tuku kopi ning ndi? Lah yo ning ngendi sing ana ngono. Lah ora nek wong kok ana. Ya ning serandaan apa ning ngendi? Ning ndi? Neng baben apa neng ngerenteng? Ora sah kaduan nang aku wong Sragen paling ora ya gunung kemukus. Astagfirullah. Lho teng mriko sakniki sampun dipugar. Wis revitalisasi, apa jenenge? Revitalisasi. Revitalisasi. Oh, wis ora kena dipandang sebelah mata, wis dadi tempat wisata, kuliner dan sebagainya. Ngono. Tak rono asesor. Iya, karo Pak Katmo. Wah, ora sah aku dhewe wae. Sesuk rono karo Pak Katmo. Karo Pak Katmo? Heeh. Ya. Rono bakal are sosialisasi. Sosialisasi babakan ngono. Ya babakan ngono kuwi saiki wis dihapuskan ngono. Oh. Saiki ngalih ning nggon online, Mas. Astagfirullah. Door to door ya? Ya. Saiki online. Maca namala Mbak Eka. Lho dipun waos. Ya, sugeng dalu Mas Yusuf, mugi-mugi Mas Yusuf ugi kanca-kancan sor laras pinaringan sehat selalu sukses. Amin. Ya. Nyuwun ninggal katresnan spesial kagem sederek Pandagyu. Salam kenal, salam sehat, salam budaya. Salam Pandagyu matur nuwun saking Bu Sumini anggota Pandagyu Wonogiri. Oh ya, heeh. Ana amplop, ana saka penjanipun. Penjanipun Bapak Haji Kardi. Ya, iki weh untuk 8 sinden. Oh. Yusuf mang baleni mele untuk 8 sinden oh. Untuk 8 sinden lah sing 8 setengah gak kato to jenengan kan bintang tamu ora oh ngaku lah aku ya macak sinden nih oh iki kungki nggon jenengan nggih iki Pak Haji Kardi nyuwun caping gunung Mbak Eka disuwun ngendang ya ngendang terus sing jenggleng kok sindene kancaku ngono ya ki amplope nggo jenengan ki saka Pak Jikardi ki. Oh. Amplope nggo jenengan lha isine. Lah ya sak isine. Wong sak aku dihapusi cah cilik. Aku wis cilik dihapusi cah cilik. Ki ana 300, Mbak. Lah iya, ngono potong pajak ngono ta. Wah iya, nggo ongkir kok nyo. Wah, alah bae Yusuf COD, Yusuf COD nganggo ongkir barang. Enak kok kok saweran kok dipotong pajak nganggo ongkir barang kok gur ngelongne ngene lho kok lah ya nyoto susah men oh wis kuwi sing iki dienggo sinden nggih oh ya ngono iki oh iki kanggo kula nggih matur nuwun ya nggih ya kayak dipinangkan iki caping jujur ram di apa dipinangkan diaturke iya lah sing nembang caping gunung sapa ya sing anu sih kayak astagfirullah oh Mas Roni oh ngaten
kan. Sing ngendang sing nyanyi kula sing ngendang. Ngono ya boleh. Ini Mas Rani. Ayo Mas. Nah, ya kok ngono tak saling melengkapi ya Mas. Ah, ya. Kudu saling melengkapi kok ya ora. Yo. Kene. Wah, tangane iki lho, drisine. Blon iki lho. Ngetarane nek pengendang laris ya ngene iki. Aduh, bagus e. Iremu lho gak malih-malih. Tapi manis. Manis tenan. Ah iya. Ya iki nonton ndoro, Pak. Wah. Manis, nggih. Jenengan sing nembang taping gunung ya. Siap. Mik-mike Mas Roni. Ya ngadeg mriki. Kok ya manut iram to? Walah, ngene. Manut ora manut. Kulo tak mriko. Nggih, mang mriko, Mbak. Iya. Wah, kok cuek tenan lho arep wong wedok ngono kuwi. Aku berdarah dingin. Penjangane sak dirak sak liyane darah dingin ya keturunan ningrat ngono. Darah darah kotor, oke? Darah biru. Darah biru. Darah kotor. Darah kotor. Amit nggih, Pak. Nggih. Gong. Nggih, aku bawane wae ya, Mas. Bawane pun? Nggih. Wah, nggih. Siap, nggih. Iya. Sabar. Sawerane endi? Oh, ya. Bekerja dulu kok terus belum kerja minta saweran. Enggak penting, Dit. Engko tenang wae, engko arek disawuk, disawur karo Pak Katmo. Nggih. Disawer kok disawur. Pribadi ngono. Disawur beras kuning. Kalau sing dikai padha lho sawer kok sawur. Iya. Mangendangi, Mbak, kayak benjang anak-anak pengendang. Pripun? Mangendangi, kasinge benjang tambah anak-anak pengendang. Lho, nek pengen duwe anak pengendangi carane piye to, Mas? Anggere jenengan ten dhuwur. Astagfirullah. Paling ora nek pengen duwe anak dalang ya rabi karo dalang. Apa piye rabi karo pengendang kok ning dhuwur? Lho kan omahe kene tambah romo ki dhuwur. Daerah bukit, pegunungan. Bilang dong. Ya, enggak Pak Rani. Sok November mayang. Iya. Aja kon mumbul lho aku. Ora. Yo, mumbul ora apa-apa. Anak pecah. Ora apa-apa. Di tancoplas. Kok pecah barengi? Mega. Cek sound sik Mbak Eka. Dicek riyen. Nggih, dicek. Panjenengan sing ngecek, Mas. Panjenengan. Nggih. Pun. Napa panjenengan masih sing ngendang ngecek kula? Nek ngecek lungguh lincak kejeglong. Lungguh? Lungguh lincak kejeglong. Angele. Wah, pinter ya, Mbak. Aku lungguh. Bahasa kendang ngono. Pak Kerto tuku kertu liwat kretek. Iye. Pak Kerto. Pak Kerto tuku kertu liwat kretek. Iya. Yeah. Wah iya. Mas, ngono rasa tepuk tangan nih. Apa tepuk tangan tanpa saweran ngono lho. Boten Pak Wau disawer kula mumun. Tur nuwun. Apa nih? Pak Blue. Pak Kerto tuku kirek muni hauk. Piye Mas? Pak Kerto tuku kirek muni hauk. Lah kok apik awakmu karo kirek. Aja kirek iki gak oleh Mas. Enak om Mbak. Haram. Astaga. Ayo bawa Mas Rani. Ya. Iki gak sida tuku ne. Gak ya wis. Sida ora? Engko ndak auke. Mega. Yo wes. Ya. Saben bengi nyawang. Kiri tang. Ya. Jengle. Onang. Yen memacang. Nganggo jenggleng ngono lho ya ben apik. Kok nganggo nyolot Mas Roni? Ya, oke. Oh, ngono lho. Rong atus. Yen memacang. Mung karo janur kuning.
Awas, ngetutke aku. Ji ro. Iyo, alah. Aku wedi nek jarik kuwi engko ora aman. Riza, Riza, tolong jikok tisu. Mburine jeglok rong pringkil ku lho, tren. Wah, lah. Kurang anu lagi ramban keloro kok rong pringkil. Ngono aku wis sambungan. Apa kok sambungan? Wis. Ruci kamerke. Pun. Mau pralone mau to. Wis kaya Mbah Baut. Mbah. Kembang wae weton gunung sing nyalot apik ya palaran piye nek ku ngendang kene penak ora enake aku nyawang saka kowe saka mburi jian. Piye to, rumangsa kok nyawang kok mburi nyawang kok ngarep enek kok. Masake raiku padha no gelungan ngono. Astaga. Rayok pating nyermumu ireng no enek. Saka mburi kaya nyawang kandang sapi ya. Enek to wong wedok kok dilokne kaya kandang sapi. Ah kuwi lho gelungane panjenengan menika rak until-untilan kaya. Oh, arek ngomong kaya letong. Arek ngomong kaya letong. Letong. Pasitan ya. Tenonge dilumahno. Omonganmu genahno. Letong kuwi mengandung nutrisi yang baik rasa untuk omongan. Rasa nutrisi-nutrisinan. Klemben-klemben roti-roti. Biyen-biyen saiki-saiki. Ha iya. Sriuning Mustika Tuban. Saiki nek ora penting wis rasah mbianan. Iya. Oh alah Mas Roni to. Mari keset dadi ratu. Iya. Sakit hatiku. Aimu no. Engko tak tambani. Iya. Bebas para. Anie. Wani, wani. Wani. Iya. Pancian. Pacitan. Oh, Pacitan. Pacitan. Enggak gelem. Kaya sing jedere ketoke kepengin eksis. Oh iya. Kon rene maju rene. Wadake. Ora to ana kanca kok sak grup kok gak kompak. Ana kancane salah kok ndagel. Padahal kamu salah tenan ngono. Iya. Ngeling-eling jenenge luput kadang kok meneh kok nembang. Pacitan. Iya. Pacitan. Sarwi ular seperane ya. Iya, iya. Ngono ki aku nek nek kok omah ajarono sik to. Iya, sayang, Mbak. Ya. Astagfirullah. Kok iso sayang, Mbak? Sayang apa, Mbak? Sayang, sayang. Sayang apa, Mbak? Sayang, Mbak. Ora konsisten. Seperane ya. Iya. Wong lanang penak ngene iki lho. Ora tau nesu. Enak dawane iya. Duitmu tak jiwo kabeh ya. Iya. Kowe rasa mangan ya moderno. Panas. Wis pokoke ngene karo panjenengan. Awak dhewe lak teman to, wis besti to. Pamane aku ora bergerak, awakmu ya bergerak.
saling melengkapi. Wong ade lah besti, kanca kentel. Saking kentelnya kaya umbel ya. Ade we, ngono. Pantes makane. Panas udan, udan panas, mau ngaling-ngaling capek gunung. Dendut plung. Wis apik ngene. Nadian. Nadian wadon. Nadian wadon sarta lanang. Minum. Inomane banyu pane. Lagune kajenge mbak-mbak ibu-ibu waranggon. Lho nyapa gak awakmu sisan, Mas? Sisan lho, dit 100 lho. Mboten apal kok. Kok tak bagi nggonku. Aku mau entuk saweran pira, Mas Yusuf? 300.000 engko tak bagi 10. Nah, kita harus potong pajak bareng mau. Potong pajak bareng. Monggo Mbak Risa. Iya. Mbak Risa Rahardian. Iya. Monggo Mbak, kula tak ten wingking mawon ngancani Mbak Eka. Teng wingking? Walah, Mbak ya awakmu gak iso. Astagfirullah. Mbak ra iso ado-ado karo aku to. Mboten ngrencangi, Pak. Lah nggih ngrencangi nggih, Mbak nggih. Lho. Ngancani joget. Ayo. November mayang kok. Ora masing-masing. Mbak Eka, Zariza. Dalem. Aku nyeluk konoe kakak, paling ora mas lho. Awakmu matane pasaran iso, Pak. Iso, Pak. Lho piye? Awakmu cara nyawuk-nyawang anu panjenengan iki umur piro? Ya suwa piro? Kok iso muni Pak iki lho? Ya suwa piro? Pak ya anggepe. Yuswa piro nek cara anggapmu? Soalnya dicelok Pak iki ora maido. Malah gelem protes ngono lho. Oh, ngono. Oleh nek cara kowe nyawang umur piro? Umur piro sak? Umur pinten, Pak? Sewidak nggih. Wah, ngawur. Kowe iki ngawur kok iso. Aku ki 17 plus. 17 plus 8 plus niku. Oh, 17 plus. Nggih. Oh, 17 plus kuwi sisane sak. Oh. Ora, Mas, ora. Pun nggih, ora apal. Ngancani ora apa-apa, penting ngadeg nang kono. Iki engko nek stagenku nganti. Ora apa-apa. Yo, wis. TKT-katan. Mako Mbah Baut. Iki aku ngapa joget iki? Joget. Ya. Setan awas. Jenengan ngagem dobelan mboten, Pak? Dalam ngagem dobelan mboten. Mboten ya Mbak. Mboten. Namung segitiga. Piye ngene iki Mbak Eka? Napa? Piye ngene iki? Ora apa-apa wong Superman kok. Kadang malah katokne njaba. Ngono. Heeh. Ora meneh Superman sing gembol Supermi. Dahel. Supermi campur bakso. Iso ngono Supermi barang. Enggak. Ning kono apik, aku seneng aku. Dek zaman perjuang thank you.
ngene iki gumyak ya. Iya. Iya. Kok ya apik jenggleng bareng kok ya. Jogetane iku lho. Lah nggih, aku pengen coba tak pengen roh jenggelengane pisan kas ta. Nggih. Ya. Oke, coba jenggleng Mbak Riza ya. Tak kendangi tok wae rasah coba anu kendang tok ya Mas ya. Tak nonton iki lho kok apik aku seneng aku. Seneng tenan aku. Seneng tukunan. Lho kok tuku? Lah piro regane? Iki modele persewaan. Per jam. Model. Coba Mbak Risa nyanyi coba Mbak Risa. Sing pripun? Oh, balen meneh. Syukur bisa. Oh iya. Syukur bisa nyawang. Gunung desa. Dai raja. Kok seneng aku ngene iki. Piyaine gedhe dhuwur bareng jenggleng kok mak nutik nggih ya. Iya. Seneng aku. Krungu to mbak sampean tekan kono? Lho, krungu. Mak kluthik ngono ki lho. Hooh, karo mak tus ngono. Apa sih mak tus? Mbah. Nggih. Lanjut coba Mbak Risa. Iya. Entake pisan. Sokor pisan. Mbak yeah. Eka wah bisa nanti butuh sih jurang nyoki sing kerowak kayaknya matur nuwun Mas Roni, aku janji arep ngano nyukani panjenengan. Oh Mas Roni nyoki kene wis ora wis tekan tanganku ora iso bali. Nah awak janji to mang ya. Aku isine amplop PPN iki nyapo ning ana sandangane ora ana isine. Awakmu ya. Arep ngopo apa iki? Ya arep iki. Arep. Ya wis. Wis tau nyekel duit 100 borong. Urung. Nek urung. Nek urung. Heeh. Urung ya aja ben dicekel sing urung tau, sing wis tau kok lek kaget piye? Yen wis. Yen wis. Wis ya wis barang asik ben dipek sing urung tau nyekel. Ah, seneng. Iya cepet ya. Ande pengendang mantan rentenir iki. Makasih ya, Mas. Iya. Iya. Nggih, nembang mele Mbak Eka. Mbok menawa menika dipun rencangi Mbak-mbak pesinden. Menika wonten panjenenganipun Mbak Via Damis. Iya. Kok Damis? Niku coba ta, ayo Mbak Via jumeneng, Mbak. Sampak. Sisan karo Mbak Ria diaturi jumeneng barang. Perorang satu sapa. Tunjung bang tarate. Carane nek cara aku dadi Mbak Via ora trimo. Lah pripun to? Wong wedok ayune kaya ngene. Lah, ngadeg kok njur Via Damis. Kaya wong wedok sing paling galak-galak dhewe. Iringane wis sampak lho. Cara aku ora trimo, Mbak. Paling ora penjelasan sampak to, terus mau pindah Mbak Ria terus ayak. Kaya permadi sing lagi teko kae. Dibedakke Mbak panjenengan. Nek aku gak trimo dadi panjenengan. Protes. Ngono kuwi ceritane. Heeh, lha piye? Ora trimo aku. Lah mergane ngopo? Ora trimo ye. Kok to bedake aku? Lah biasane sampak. Lah bedane aku karo kene apa? Lah beda. Apa bedane? Aku wis mbengi menyang. Ha iki penjane ya di nei sing alus-alus. Adume aku mau mbengi menyang juk sampak. Nyinyinyinyinyi. Mbak Via, cara aku tak
Kalah omongan juk gur nyanyi-nyanyi tak kok. Tak tantang. Mangsane apa? Mangsane apa? Oh, mangsane aku apa? Nek dipadak-padakne liyane aku mesti menangan, ngomong. Lho, nek dipadak-padakne liyane aku mesti menangan. Lah iya wong liyane rawani karo kowe. Ngombemu paling apa? Banyu aqua, paling ora banyu putih, ngomong. Ha, paling ngombemu gur banyu aqua apa banyu putih to? Ora. Delokan iki lho, lehku aku ngombeku hit. Oh. Delok kene. Apa yo wedang tenan iki? Heh? Apa yo wedang tenan iki? Iki hit paling ngombene jero yo banyu putih gen ketok sangar tok ngono. Mesti. Ha, gur ngono, tantangane, Mbak. Nah, yo toh, nah, gur apus. Lah nek aku, rimih. Aku, Mbak Among. Aku lho. Aku sak ora-orane banyu aki. Wah, aku sak ora-orane banyu aki lho. Arep modar apa? Lah kuwi keras lho. Lah iya. Mula bener ombenane. Aku. Heeh, bener ombenane banyu aki. Lah kuwi gunune wis kaya anjatan-anjatan kuwi mergo banyu aki. Nuwun. Rumangsane bedake karo sane. Bedake yo Mbak yo. Bedake aku. Wajahmu kaya bagus-baguso dhewe. Lah wajahmu kaya bagus-baguso dhewe. Kaya lanang-lanang dhewe ning donya. Ha ngono, wajahmu lho kaya wajahmu lho. Ha kaya. Lah nek aku kuwi rumangsane rai kuwi. Oh kaya permadi. Maling ora gur permadi. Wajahku ngono. Wajahku lho kaya tungkakmu ngono. Kaya. Aja nombak lah kok iki anu e. Belani aku mau belani kono. Wajahe iki tungkake alus Mas dalem. Ora mungkin tungkake kono iki ora alus ya. Iya ta. Bentet-bentet kae kalau tungkake. Alus kaya ora ya. Bokong bayi lho wae ora ngono. Alus tungkakku ya, Mbak. Aja dadi ati ora apa-apa. Tegese Mas Yusuf tresno karo panjenengan. Oh, lah ngoten. Heeh. Ora percaya ki aku. Ayu ya Mas Yusuf ya. Heeh. Lho, kok ngarep coba. Ayune kaya ngene kok. Aleh-aleh. Kok ayune kaya ngono janggut ngasih. Matur nuwun. Janggute ngasih telu. Iki penglaris ya, Mbak. Lho to Mbak Ria, lho. Piyai kok iso wah, lho delokan ngene-ngene. Lho, janggute. Apa kuwi jenenge? Anu, lebah bergantung. Lebah bergantung. Iya. Kok bisa? Terus menika irunge blarak sempal. Blarak sempal. Mripate? Mripate miji timun. Halah. Kuwi maksudnya piye ya? Alise? Alise yo nyelo cendani. Apa apa orang itu? Alise gede wapi nentang. Bangke aneh, le nawon das. Kemit Mbak. Kemit. Nawon kemit, ya. Nawon kemit. Malu ora kok. Ayu ayu kabe, sindenan selaras ni kok dibedak bedak. Nah, aku gak terima. Aku yo ora terima kok. Pengayu nih. Hey, Mbak Ria. Iya. Mbak Ria, ayu Mbak, ayu. Kompletipun Mbak Ria sinten Mbak Ria oh siapa nama? Sinten nih. Ria Pamungkas. Oh Mbak Ria, oh iya lali. Sing dieling-elingi nopo? Nggih, nembang nggih Mbak Ria. Nembang. Iya. Mereka wonten anu pamundutan ninggal katresnan. Wah iya. Pamundutan sik 8 sinden niku oh ninggal katresnan to. Kok ngedume. Lah sak sik. Lah wong aku iki gurte kon panyuwunan. Semang kowe nembang. Bang. Ora usah takon. Kok mas aku galak mentok karo Mbak Via. Aku nu yo galak karo aku. Yo men. Oh ngono mainmu. Ora. Oh. Nek nesu ndelokan mekrok koyo ngono ku lho. Apane sing mekrok, Mbak? Mekrok atine. Oh, atine. Ora trimo, aku ora trimo kok. Wong ayune koyo ngono kok dilokne sak karepe dhewe. Lek kok dandan lho wis kecampapat. Ayo coba madhep, coba tepro Mbak. Tak sawang kok mburi. Oh, ayune wis koyo sound control ngono kok penjenengan. Sikone. Alon-alon ngomong iki alon-alon. Bodine lho, semlohae. Kaya sound control. Nyeluk. Alon-alon sing ngomong iki alon-alon. Kaya sound control. Astagfirullah. Sound control. Astagfirullah. Sing muni sound komunikasi sapa? Sound control. Iya. Monggo, ninggal katresnan. Monggo Mas Mojo nembung karo Mas Mojo sik kowe. Ayo. Eh. Kon yo bareng-bareng no, nyanyi bareng-bareng kok. Ndang kowe nembung kok. Oh nggih. Lah kowe Mas Mojo tulung apa ya? Ah, ayo. Aku. Ayo. Nggih, monggo Mas Mojo. Monggo Mas Mojo. Nah. Oh. Hai. Hai.
gara-gara Mbak Fia apa tuman ngene iki. Lah ya mergo Mbak Fia iki piyai sing linuweh dalam segala hal. Nah nggih wingi numpak bis bareng kok jane arek ning apa ning Sleman, Sleman ning Klaten. Heeh. Lah kok diimbui teko Jogja. Nesu-nesu ya nan. Piyai sing linuweh. Iya, bobote ya linuweh. Iya. Heeh, nembang meleh, Mbak. Mbak Eko. Eko. Kok Eko to Eka? Nggih sami nggih. Eka kan nek ditulis apa? Maca basa Jawa kan A dadi O. Oh, diwaca nggih. Eko. Nek Eka diwaca dadi Eko. Eko. Lah nek misal sega diwaca dadi sego. Lah nek misal kontal mencelat. Kok iso mencelat? Kok bedane adoh men. Eka Eko. Sega sega. Kontal mencelat. Astagfirullahaladzim. Ki ngaturi Mbak Niken, Mbak Anggi karo Mbak Yoga. Siap. Telu sisan. Heeh. Maga. Iya. Sing cilik dhewe pinggir dhewe. Nah, bener tadi menurut. Iya. Asta. Heeh. Pancen kene iki sinden ondo. Ondo maksudnya? Ondole turundakan. Oh, cendek saka ning dhuwur. Ondo. Ya dari segi suara ya dibedakan. Iya. Saka sing ketaplek tekan sing bluk. Nah. Mbak Eka iki termasuk apa? Kuwi anu kuwi. Krutuk-krutuk-krutuk. Iya, wis krutuk-krutuk karo kruwel-kruwel. Jadi sinden keceret. Astagfirullah. Kok sinden nak suarane krutuk-krutuk kaya apa kaya udan. Iya. Digenakno. Heeh. Nembang anu. Iya, lagune napa niki? Liwung. Dhisik dhewe wisa tresna. Terus liwung, terus kari dhewe anu apa jenenge? Apa ayo? Apa? Apa ayo? Kari dhewe sakarepmu lah. Apa ayo? Apa ayo? Apa ayo? Nek ora meneng iki ra sida sak nehke. Ayo meneng. Ah nek wis ngono gak iso piye-piye. Apa ayo? Ora tak nehke tenan. Meneng. Tak nggo ganti oli sesuk. Apa ayo? Pokoknya urung kelakainnya munih terus aja. Ya. Aku kemakalan perlu mbak nih kan mingkem ini. Lah apa tak? Wes guyung ini tak mingkem. Ya gue jenis penyanyi ya. Cantik kok ngerti stylist gigi nah, dikasih hiasan. Ya Dikai herbal ini ki. Apa? Ngapa? Ngapa gue? Weh. Wih lawannya wih. Sodotnya wih mangan nih buah. Cocot. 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 Sinden kok dilokke codot. Lah kuwi buah urung mateng pangane. Padake cocot luwak. Wis nemen lho. Kancamu ya nemen lho, Mbak. Nah, paling ora ya trenggiling ya, Mbak. Oh, kuwi luwih nemen lho. Saya parah. Iya. Rungi-rungi ya. Wisa tresna liwung karo lara ati loro. Iya. Nggih. Yeah. Heeh. Mangga. Ayo Mbak Eka. Urut okay. Sekarang Mbak Eka. Sabar
ngorong cadote nggih. Napa? Ora. Ngopo kae? Oh lah kayaknya jem-jeman kok mak kutik ngono aku ya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Makasih. Sama-sama. Ani ye. Sing ngendang gandeng ora Mbak Eka? Sing jaipong gandeng ora? Ganteng. Ganteng ya. Iya. Aku gelem. Gelem. Mbak Eka gelem. Ya gelem dadi kancane. Kancan sing apik ora kena. Eh codote wis arep mabur lho. Kena marah-marah ya diensai cadet mbo lho Mbak Eka. Tak pikir-pikir toh. Bareng mau ki ya tak alem Mbak Fiyaki kok ya ayu piyaine. Tapi kok juga perasaan ae dhek. Ngene toh, nyanyi nembang kok ya notol lah masalah. Kancane lho nembang kasek musen yo tangga. Enak ya kok. Padake pitik lho, notol iki lho. So masak notol. Lho. Ora ya senggak yo senggak. Weh lambene terus ngono. Iya. Senggak yo karo dahar ngono kuwi terus. Hae. Wonge isih ning ngarepan kok lambene wis tekan pawon. Mayai senggak yo senggak dahar yo dahar. Walah. Multifungsi. Ya aku ya sinden yo karo nyinden kaya karo mangan ngono kuwi. Karo ngulu. Sinden kok karo ngelekambekan Mas. Ah iya. Iya, enggak. Pungkasane tak trimo. Sing lenggah ngajeng ana sing lenggah dhuwur barang. Oh iya. Kaya ning tribun ning gedung olahraga kae. Berundak. Bertangga-tangga. Ning Batagor. Batagor? Berundak. Berundak-undakan. Oh, Batagor. Oh, gor. Gedung serbaguna. Oh, gor. Mangga. Kaya gulune Via. Sabtu pandit lagi Sinyo.
Ana pamundutan Mbak Eka. Nggih. Sing disuwun panjenengan. Napa niku? Nggih, nyuwun candi jungkrok, jungkrok utawa kijing miring. Ya. Artine padha-padha dari Madwala Sumbawa, Bang Tris, cara cepat, cara tepat untuk sehat. Oh ya, matur nuwun Bang Tris, menika nyuwun kijing miring sing minangkani Mbak Eka. Ya. Neng sawerane neng gon aku ya sing gedhe pangapuramu baik. Nggih to kula mung kon manut panjenengan. Oh lah nggih ngaten. Iya. Iki saweran. Nek pamane kula sing nembang kok jenengan rambagai kula iki jenenge bangeten. Oh iya nyah nyah. Mboten mboten. Ya wis ngene. Lho. Diomong mboten kok ora terus ya wis. Lah aku ki realistis Mbak jenengan ngendika mboten nggih. Oh lho apa enake. Ngoten. Iya, ya wis ora apa-apa nyah ikhlas. Makasih ya. Iya. Iki tenan. Tenan, Mbak. Iya, iki jeneng. Ora penak, gawane nang. Ora penak? Ora penak. Yo aku. Sapi, sapi unine piye? Hah? Sapi unine piye? Ora sok nyuwara ae sapiku. Aku ora ndek sapi. Suarane sapi. Sapi to? Oh, piye suarane? Aku kan ora tau weruh sapi tadi. Oh, lha rohmu apa? Weruhku to? Oh, teleke letonge. Iya. Sapi unine piye? Hah? Sapi unine piye? Mbak. Kuwi wedhus. Iya nyawis. Wedhus unine, Mbak, ngono. Iya. Iya. Mbak, ngono unine. Ya, Mbak, kuwi, Mbak. Oh, lah kok koyo sak wedhus. Kijing miring, Mbak Eka. Iya, kijing miring. Mangga. Ting tong ting. Thank you.
Coba Eka Mbak Eka uget-uget mah tadi ngonek ijing ini tadi kalingan Mbak Eka kebumen nggih iya iya ringane sesek ya nek at munggah-munggah kula ngapa kok lek sampe aku entek anabab terus ngene piye lah ya karang tanda nangine kan ming sak botol Yakul lho kudune ngerti sak botol Yakul nggih tak neruske lakon nggih Mbak Eka matur sembah nuwun sedaya lepat nyuwun pangapunten mbok bilih kula kelatuk leh kula gocekan garapi panjenengan nyuwun pangapunten iya sami-sami kula remen saestu saged panggih panjenengan Mas Yusuf panjenengan sehat selalu sukses terus amin anggenipun ngeringgit dados inspirasi generasi muda amin amin panjenengan ugi dados inspirasi sinden-sinden muda amin estafet seni naminipun menika iya nggih matur mbah nuwun ugi kagem keluarga ageng bapa Kanto Katmo Pak Katmo Katmo nggih astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim nyuwun pangapunten tak tapu ide lambeku Pak Katmo tak ewangi tak ewangi oh lho napukmu iya panjang yuswa amin sinaringan ayem tentrem amin bagya mulya momong putra wayah temo kaputing yuswa amin matur sembah nuwun sedaya nang neng ngalang jan kelar mandang pun saras dinonger kekonang surem sorote tan padang kasor lan pacaring purnameng kekana wong sering mongso ketika
Iki wis jam pira wis jam pira iki ahoe ahe Kesenian apa kuwi? Lambu. Gareng ndi, Truk? Lah kuwi. Ora kok ora melu. Lah kuwi lho kuwi. Dengan denggong kuwi lho, Gong. Wah, jan. Iya. Ngelani pacar. Iya weh, sowan nang daleme Pak Katmo, Truk. Iya. Oke, acarane tasyakuran pernikahan. Iya, Gong. Putrane Pak Katmo, Mas Aan. Iya. Karo Mbak Dani, putranipun penyanyipun Pak Suwari saking Bojonegari. Iya. Eh, jan kanan kaya ngene iki ya akeh sing padha nindakake dawuh palakrama to. Lah ya pengangkae iki rak mangsa ketiga to, Gong. Heeh. Iki jane wis nek sasi ngene iki kudune wis rendeng to. Ha iya. Wingi gandeng rendenge molor dadi ya ketigane melu molor. Ha iya. Mula sesuk neh kesimpulane aja dindal-dal. Apane? Lambuh. Yo nanjake Mbak Eka Kebumen. Ugat-ugat. Mbak Eka ugat-ugat. Iya. Mbah Baut yo ora apa. Anu Mas Gareng tralala kok Mbah Baut. Keleru kok ya. Wah, jane siane iki wis ngelih. Iya. Nyambi mayang karo madang ora apa-apa lho, Gong. Ha, ora apa-apa. Ning ra etika dan estetikane ilang. Ha iya. Jan, saya nek ngedep salah. Astagfirullah. Sapa yang ngedep salah? Kae dalange pacar Jawa kae. Sapa? Semplok kae. Semplok ki duwet. Wis duwet to? Ha iya. Wela kono ki larti ku wis semanu kok ya. Iya. Iya. Jan. Iya. Monggo Mbak Eka disepati Gong. Wah ya, klintang klintang numpak andong ngobel klingklang. Enjang Mbak Eka. Enjang Mas Yusuf. Iya. Sowan malih. Sampun pamitan, ternyata kula konfirmasi dereng sampai goro-goro. Alhamdulillah. Alhamdulillah saged nderekke panjenengan. Alhamdulillah. Ya kula ya melu ngalap berkahe panjenengan, Mbak. Iya. Kula sing nderek to. Kyai kondang jatuk sama latuk. Iya. Gegeduke Nuswantara. Iya. Ya kondang mergo ndeleke Ki Yusuf. Wah, mboten lanjenengan niku luwe kondang saderenge kula muncul jenengan pun melanglang bawana. Alah napa nggih, nyatane jenengan sekali muncul wah nggogrokne jagak kemayune. Dalang kok jeruk nyeng nyeng nyeng. Ayo ayo.
Lanang nggak? Iya. Iya, enggak. Menikote si sami lenggah ugi, engkang kepareng nenggani tirakatan warga ageng bopo katmo. Enggak, iki tirakatan tasakuran pernikahan, udu tirakatan pitulasan. Iya. Ten toh, si ngomong pitulasan ya sopo. Lho kula wau. Oh, lah iya ya. Enggak. Niki Mas Gareng tralala rawuh. Pepundhen kula ingkang nenggani wewengkon Wonogiri ugi lenggah. Kok pepundhen toh? Lah piye toh? Tegese iki tak luhurke asmane sing luhur. Dadi minangka leluhurku ngono lho. Piye toh? Wah kok ya kae penjane Mas Gareng. Mas Gareng tralala kuwi ya pepundhenku piye? Ki manteng HP kae ngeslot kok ya. Seniorku ngono lho cara nganu iki. Nggih. Lah senior. Bosone iki piye seniorku? Lah nggih senior ngaten. Lha kok pepundhen? Pepundhen. Iya. Mangga diaturi jumeneng ya, Tru. Jumeneng lha napa sampat? Arep ora bayaran ki ora apa-apa. Heeh. Oh niku betek-beteke tresna kalih panjenengan kas campur sari langsung mriki lho. Wah, alhamdulillah. Jenenge Pak Degaran ngesesasi jope ngantek ping swidak loro. Wah. Awan bengi. Awan bengi. Awan bengi. Eh, luar biasa piyai jan. Wah. Manteng handphone. Ngendi-endi mesti gareng tralala. Anggere nek wong duwe gawe mesti gareng tralala. Pitulasan gandreng tralala. Enek memean ilang yo gareng. Ayo dadi sasarane para penikmat budaya pokoke. Tapi saya ditresnani piyai kathah kok Pak Dek gareng tralala menika. Ternyata nek ora dandan yo beda yo, Mbak. Beda pripun to? Maksudnya panjenengan pripun? Bedane beda pripun? Tak kira nek tanggaku pengkal kono ya. Sinten? Pak Muryanto persis. Pak Gareng. Niku piyayine nabuh nggih seniman nggih pengrawit napa? Nggih, nggih seniman. Napa pakaryane napa? Nggih, niku Dewan Kebudayaan Kapanewon Nglipar niku Pak Muryanto. Dewan Kebudayaan. Nggih. Niku nek nuwun sewu napa saking rikmanipun plek sing ngeneng kae. Lah Pak Degareng menika ya nggo dewan ana kegarengan. Dewan Kegareng. Oh niku ketuane lah Pak Degareng Semarang. Nggih. Lah menika minangka sekretarisipun. Oh, dewan. Oh, sekretaris. Sekretaris. Okay. Sing nyaran nika nggih dewan. Sing pundi? Nika sing ndomble nika lho. Oh, pejidhan ki lho. Kok pangsaku ra nek sing bener. Wah, sing ndomble. Ngono ki membangun kemistrine kanca-kanca ki ben. Sak grup kok rumahsaku ora nek sing dibombong Ya ngono kowe. Ayo ngono nek sing blue kene sing ndomble, ana sing turu barang ngene iki. Masalahe prinsipe kanca-kanca kuwi miyaga dienggo susah-susah. Lah iya. Lah iya tapi nang kok aja koyo ngono. Iya. Kudune iya sekata kok. Heeh. Diaturi jumeneng penjane. Iki napa? Pak Gareng. Serampat mawon. Oh iya. Monggo Mas Roni. Tanpa ngirangi raos kehormatan. Oh, piye mike nggo dhewe? Kembarannya Mas Gareng? Oh, niki. Buat dipajat. Oh, nggih. Oh, nika nggih Mas Gareng. Nika Gareng tralala. Persis e. Gareng Trowolo. Eh, padha Gareng tralala iki lek tak sarang bareng sarungan kok kaya mudin. Kurang pecine kok iki, Mbak. Peci, dulu nggo peci. Lah nggih.
Sugeng dalu Mas Enjang. Nggih, Sugeng Enjang, Pak Dhe Gareng. Kyai Ibu Suworowati. Mbok langsung kowe butarni ngono. Mboke bocah. Sajake kok enek kisah to? Lho, anak lanang. Critakno, Dhe, critakno. Lah. Kok sik to, Pak Dhe? Kok jenengan kok ibuke bocah niku pripun to? Sesuk wae iki wektune ra nyukupi kanggo crita. Aku ndur dadi bayang-bayangan ngapa kok boe kisah, mboke kisah. Mboke bocah. Sing ngenong kae. Sing ngenong. Kae asmane Damar Tralala. Lara-larae pripun? Kae anakku patutan karo kae. Ibu. Lho, ngono. Buterna. Heeh. Nggih. Buterna, heeh. Iya. Lho. Patutan lho mbiyen pernah ada kisah? Ya dhisik iki. Tak kira mbiyen tau sing gak enek ndase kae. Jan ora seneng aku dhisik ro ki ora seneng. Tapi ya terus sakit ora senenge tak balang katok ceritane ngono. Terus piyai ki lek subur kok. Terus dadi damar. Ninggal katok training. Sakti aku Mas ya balang katok wis dadi damar iki lah ya. Elok. Ninggal sak isine kok. Jiji. Aki arep omong kowe ya. Iya. Dawuh menapa? Nggih, menika Suwan wonten dalemipun Pak Katmo Pak Dhe. Nggih jenengan. Lah nggih panjenengan nggih. Kula lak nonton. Lah mau Mbak Mboyo dandan sisan ngono lho. Pangapunten anggaranipun mboten wonten. Jenengan iki lho. Wong kula wingi wis tak omongi lho Pak Dhe Gareng. Oh piye? Nek pamane ndi-ndi to Dhe jenengan iki identitase rak gareng. Terus. Timbang dadak ngapus make up neh, ngapus make up mbok disablon aku ngono. Karwane nek ning ndi kok gareng tralala iki kok. Oh, ngono ta. Aku iso mbayangke nek ra iku kudu disablon permanen to. Terus aku ngimami nang masjid terus assalamualaikum jamaah ayo ora girat-girat kabeh. Lho kan gareng do piyai ning ngertose ngono kok. Bukti tresno kula kalih Mas Yusuf. Wah, matur nuwun sanget. Kanca-kanca Ansor Laras. Tole lan mboke Tole. Adik-adik Suworowati. Nggih. Wau kula sempat-sempatke. Nggih. Dadi kula wau saking Bandara Mboyolali sak leripun. Oh, nggih. Cedake Mas Wartoyo. Nggih. Nyampur sari. Nggih. Kula sing gampang ndang diliwet sik, Mas, ngoten. Oh, lah nggih. Sare nek campur sari lak jam 12 rampung. Nek wayangan kan dadak nunggu rampung goro-goro. Nggih. Suwe ra ndang iso diliwet ngono lho. Pak Dhe Gareng ki anggere yo wayangan yo iya campur sarenan yo iya. Nggih, wong ngobong boto wae tak garengi. Dawuh menapa, Mas? Niki kok tumben dalu niki prei mboten job wayangan napa mboten dosa? Mboten. Kan saged dijamah sak tanggal kalih niku. Oh, nggih. Tanggal kalih wonten pundi niku? Teng anu Tanjung Sari. Panggang. Panggang Jeles Legundi niku. Tanjung Sari tanggal 2. Lah nggih, tanggal kalih. Nggih. Kowe gak melu, Nduk. Lho, aku ki jane pamane Tanjung Sari tanggal 2 to. Aku enek acara ning Sragen, Pak Dhe. Oh iya, alhamdulillah. Teng yo kaping pindhone yo gak melu aku. Mergane yo gak dijak. Kaping pindhone. Nggih, nembang mawon, nggih. Oh nggih, nembang. Nggih. Entret. Boten, boten. Mengke ndak niki mutah-mutah meleh. Mawon. Sana swekdal mawon, sana swekdal mawon. Aku gak roh mbayang no munek-munek. Nggih. Nggih. Kula nembang sih. Nggih, mangga. Jenang kula. Tepuk tangan kanggo Pak. Mboten sah, ora enek apa-apane ora sah. Mbok apresiasi kok kanca-kanca kok. Nek kalih kula niku santai mawon. Santai. Mangke katuran pinarak nggih. Wah, matur nuwun sanget. Mangke Bangjo Ngadiraja ngidul sekedhik enten masjid kanan jalan. Mangke mlebet omah tingkat cat ijo 3 tingkat 3. Nggih. Lah mriku. Lah, pas e kuwi, Dhe. Burine.
Wes kene gatek ne arek rono kok. Mrene, omah gedhek cagak 27 nggih kula mangke. Cagak iki umume ngarep paling ora yo 4 paling pol. Gunamu kek kok ngasek. Kenek lindu wingi jogrok ngene lho terus tak cagaki neh dadi 29 ngono. Ngomongo nek ndoyok omahmu. Tapi luar biasa penyanyi Pak Degarem kok jawane luar biasa daleme mawon sing niko enten usuk emen ukir-ukiran cagake ukir-ukiran ya Pak De. Kan mangan rayap nyuk. Pangan rayap kae pangan rayap. Pangan rayap ben ora ketok tak plitur ngono. Bateng kok ora kok yo walah rayap bae kae. Kelaliot jolali. Sound sisteme apik. Nggih. Menika biasanipun. Ari. Ali-ali kok ari-ari. Padha wae ta, Nduk. Sing ora nek kabele. Nyat sing ngerek cangkeme kok, Nduk. Pendi anu wireless. Ali ali niki sulih kula. Mas Damar. Ora ikutmu bukaan tulung. Ora kabeh. Lah plek. Oh, alah mula sak omah kok duwe perkumpulan ngene iki. Mas Yusuf. Menang ngertos ora? Iki Pakde Gareng Mas Damar iki duwe perkumpulan. Apa? Perbaki. Perbaki iki apa? Perkumpulan Bathuk Kincol iki. Ya wis turunan ku ya sing ngono kuwi. Dhisik sing tak lebokne iku ndak setok lho Mas. Sik to piye to? Maksudnya aku mlebu nang omah iki. Mlebu nang omah iki ora mlangkah lawang ki ora Mas. Dadi mong kula nuwun ngono tok. Astagfirullah. Maksudnya nang mbuka lawange mong ndak setok tak. Kula nuwun ngono to Mas. Aja dianggap sepele mong diunggah uduk ketok ngono ke to lah piye to mangga kadar guru di kula nuwun ngono tok kurang ora sik ta aku lagi dong iki ndas kok diunggahke uduke iki piye to buka lawang nggih terus kula nuwun oh ngono nggih kok terus tuwa ora munggah ngudun ngono. Lah yo sing bojone niki kan anu totok-totok. Nggih. Mrene iki sinten kan bojone ngono jawab kula. Kula sinten? Kula nuwun. Iya. Kula nuwun. Lah. Kula. Kula mboten. Kula mboten melu among ati. Panjenengan nek banyak iki Pak. Mau enek lho koncone kene. Karepe arek Banyol. Ngene kleru to, koncone ngene, matane. Padahal koncone lagi Banyol. Kanca-kanca sak rombongan ngelok. Kuwi wis sopan. Lah biasane piye? Biasane kecere ngono. Ayo. Tansah gondeli. Yen tak diloro gelo sedirinten dalu romat. Eh bu bu lah ya aku dhewe ya ora ro piye iki ketok ketok engke wala bener dik eskar ya apa sarjana kerawitan. Iya kuwi. Nganti-anti besok apa bakal bali. Gareng teralala eskar kok. Jangan ngertos mboten. Napa? Eskar. Apa? Sarjana apa, Pak De? Karaoke. Nek gak motone aku marah aku ro wah mangu-mangu. Aku ya nyanyi tapi mung ndak setrok. Yen bali bejo kulo nggih tembange nadyan to kula teko mboten dikongkon nggih kula tetep urun donga Mas Yusuf nggih mugi sedaya ingkang sami mriksani maligi kula warga ingkang mangkugati Pak Katmo Pak Katmo nggih sakutra sakulawarga pinaringan dirga yuswa awet momong anak putu pinaringan rezeki ingkang kathah melimpah berkah barokah amin ugi ingkang mriksani lumantar live streaming kala wau ngantos 60,600
sakmenika taksih 2900. Kula dongakne kabeh pinaringan sehat, rezekine lancar. Amin. Amin. Matur sembah nuwun. Pun ngoten kemawon, matur suwun. Lho, sak tembange, Dik. Nun? Sak tembange. Aduh. Pisan sak panggame kok ya. Panggajik nganyang ta ya. 200. Nggih, nggih. Mboten, Bu. 200 rong tembang meneh. Ampun ngetokke duit. Oh, nggih, mbon. Mboke cacah pun melirik ning kala ngendak ra kepentak. Pane sing nampa kene store rono. Nafkah kok. Oh, nafkah. Ngagemo ali-aliku pamriye. Aja lali marang aku. Nadyan kula boten melu besuke ngelingono lelabengku oleh-oleh menapa nggih sekedhik raketan sithik piyai pinten nggih ansor laras jiro lupa sewidak paling ora 45 50 Pak Dik 16 13 11 19 20 nggih insyaallah nyekapi nggih kula betake oleh-oleh donga pangestu dimugi anggenipun makarya sami pinaringan wilujeng selamat amin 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 donga apik iki cah sae nek mung dhuwitke kemampuanku pira ya Mas ya. Lah ya ora patek mampu nek nggo semene mbane lak ya nguyahi segara. Donga niku mawon insyaallah ijabah. Nggih. Nggih, dhuwit ora urung ya gur entek nek donga insyaallah kenek nggo teko sekapan. Ya tangkep Pak Dek areng iki nek ndongake ya apik, pancen kyaine ya sae kok ya Mas. Tenan aku nek dongane wong tarik-tarik ning kok uripku muntir ya gumun aku. Piye ngono isa ngono. Ijole nang swarga. Apa biasane doa orang prihatin kuwi terijabah. Mungkin. Adik. Kamu tidak mukok saya sudah bahagia loh Dek tenan. Iya. Pilihanku mripat biru pamrihe. Mereh sulesyo ingkang warni yen tak kondisi atiku besuke bersano no ali ngaten nggih Mas Yusuf. Nggih. Wong kanca-kanca nggih kathah ben waroto. Oh, nggih. Ngaten. Nggih matur nuwun. Donga kula mbok nai mangke kersa mampir pinarak. Matur nuwun. Wong Tenggani wedine mboten nggih. Alhamdulillah wong omah nggih mboten enten napa-napa. Ngaten nggih. Ning sing baku dongane kula wau lho Mas Yusuf. Nggih. Kaya bener ya, Dek ya. Gayane arek ngampirke lah wong ya.
ora neng opo-opo lah ya mesake. Paling ora yo. Nek panjenengan duwe pitik nang pas Mas Yusuf pinarak ngono yo dibeleh ngono lak yo kenek to Pakde. Ya engko malah kawanen dadak bubuti barang. Pun mboten sa mampir ya Mas ya. Mengke tak mampir tenan. Sherlock, Mang Sherlock Pakde. Mboten disiapi karo ibu kok. Mene lak ning omah enek pitik to. Engko pas Mas Yusuf mampir dibeleh. Ngono. Wong ewe ngorok kula wae mulih kok campur sari sire mampir ngomah arek ngekake duit. Nah, yeah. Buka kamar iki wis nganggo daster kok sing suwek rowak-rawek. Bathuk pilingan wis gak koyok. Turune iki ndang karo ngono ku lho, Mas. Jan kamar iki jan kaya nek traktore iki mau. Aku ndut enggak kerasan, ah aku ngono terus ikut melihat menonton Mas Yusuf. Okay. Ah, aku ya ngono mau. Kowe nek ahe bareng ya? Nganggo. Nek nang kene kudu nganggo ah ngono, Nduk. Nggih. Ngono kuwi. Sekap semanten matur sembah nuwun. Nggih, Mas Yusuf. Nggih, menika anu. Alah mboten, Mas, mboten saestu mboten. Matur nuwun saestu. Aja ngono ta. Sing ben tanggal kalih mawon, tanggal kalih mawon. Mas. Sumedang ngono. Ngene iki dikira aku golek tambahan lho. Iya ra sah sing ngono kuwi tampa karo bekti karo panjenengan kok iso. Bekti kalih panjenengan iki. Matur rasa matur nuwun kula pun dirawuhi pun disusul mriki. Mas, kula pun saged pados njenengan lak tesih sekolah ta Mas. Ngene kok piyai alif kok wis pinter sedekah ya. Lah iki bekti karo wong tuwa kaya ngono Mas. Piyai alif ya wis pinter men sedekah. Ini lah ya. Wingko terus go nukoke pacitan go nyugo aku. Alhamdulillah. Tak gur padha terusan. Sepurong puluh. Niki mangke berarti sak bergodo nggih. Kula dhewe. Yo roto piye carane to? Niki nembe nembe gulane tak 500 mlewe Mas lan niki mangke wong semene ra cukup. Lah ki engko tak tekone kecap gek ra bareng ngono wae. Ngono e ben rata kabeh. Mene mbane wis piye lho arang ayang. Wong arep nyugoto kok njaluk urunan. Mimih. Oh jare Pakde goreng tralala kondang lho. Kula nek manggil Mimih. Oh Mimih. Niki nek manggil kula Pipi. Oh. Lah niko gandeng anu kula nek manggil nggih Didih. Didih niku nenggen kula Saret. Nah. Eh Mih, nggo tambul. Jari cawete wis bolong. Oh, alah. Aku saring. Damar. Bapak Le. Rene. Rene, Mas. Pas to. Damar ini nggih. Katoke training SMP Muhammadiyah iki. Dijahit keneh ya, Le. Ya. Ya sak sungkem sik. Iya, cakok bagus sih kaya bagus sih kaya Pak E. Tenan lho lene sing sak lebokne iki mung ndas kutok lho lewat. Kaya ndase seplek karo anakku wis. Nggih, ngaten yen ya Mas. Nggih, matur nuwun. Gingko piye nek nyuguh wong semene. Ya bener to kok nek kecap mau kok. Matur nuwun diteruske, Nduk. Nggih. Iya, Pak De siap. Matur nuwun. Arep nyapa? Lami kan jadi gowo. Arep didol iki. Oh, rene nusul kok gowo mic. Gatot kocrok. Gatot kocrok. Gatot kocok kok gatot kocrok. Lah kemungan. Gatot kocok kuwi. Boten kok tak jidot memburi ngono. Ora ngono mak terus ngono mak. Heeh. Nanjake pesinden Mbak Eka. Monggo Mbak sinten badhe jumeneng. Nggih. Mbak. Mbak wis sik kose. Piye iki nek demenake wong wis meneng wae wis digeguyu. Iya. Mangga Mbak Arya pamungkas. Sepate apa, Gong? Arya. Playon Jojo. Mangga, Mbak. Nggih.
sing endi arepan mike? Mike Mbak Ria milih sing mboten neten kabeh ya, Mbak. Oh, nggih. Ben mboten anu nyrimpeti. Nyrimpet-nyrimpeti. Nek dicekel nek enten kabele niku ra anu to? Kersil. Sebab teng omah mpun neten kabele ya, Mbak, sing mik teng omah. Kabel me. Lah ya wis nek mikmu sing omah wis kabelan. Nggih, sugeng enjang, Mbak Ria Ricis. Ora nganggo ricis. Nggih, sing enjang. Wah, nggih. Nembang, Mbak. Nembang nopo? Sak kerso panjenengan. Nggih. Panyunan apa mboten? Pun telas panyunane. Pun telas bebas berarti, Mbak, Mbak Ria. Aku nak omongan karo Mbak Ria kaya omongan karo apoteker. Iya. Lah kok sager? Apoteker pripun to? Kan alus ngendikane. Iya. Kok kelino ning apoteker apa rong mari? Hah? Apa rong mari? Lho aku kan setiap minggu itu kan dua kali harus rutin injek vitamin itu lho. Oh, injek kan. Vitamin. Nebus obat kan ngono kowe. Tak kira nebus dosa. Sragenan. Oh, sragenan apa, Mbak? Sragenan, Mang. Sragenan mawon, Ji. Oh, nggih. Napa? Nyuwun podhang kuning mawon. Podhang kuning. Oh iya. Baik, penumpang Boeing. Iya. Enggak. Monggo Mas. Mami bawa napa langsung mawon? Lajeng mawon. Oh, nggih. Nantikane ajaran mawon. Anu ngalajengan mawon. Iya. Jan telik. Mangga. Jangan tutup.
Sinten Mbak Ria. Iya. Jenengan mang nembang Mbak Eka. Nggih, nembang menapa? Penyuwunan apa mboten? Mboten enten anu penyuwunan. Pun napa sa anu jenengan nyuwune langgam, ketawang, napa rock, napa metal, napa blues? Iya. Apa selendang biru napa kiter sumilir nggih? Wah, nggih. Jan kiter sumilir. Iya. Niku mawon. Kiter sumilir ompake nganggo lagu apa The Godfather ya napa The Godfather niku The Godfather no ne ne no no ni no ni ngono The Godfather ya Father film kuwi lho Mbak enggak Mas Mojo anu dicandutke tung tak dulang ngono enggak ditelepon Thank you.
lembarahan nambus me wong ngitung lintang sesuah astagfirullah. Ungget. Iya. Dewa sami sami iki Yusuf Angsor. Nggih, Mbak Eka. Di kanthi salah setunggaling monggo panjenengan warang gonten. Iya. Warang gono. Lek damis saya lek. Monggo lek damis. Iya, lek damis. Sampunipun rampung anggenipun notol. Dahar. Astagfirullah. Astagfirullah. Mboten notol, Mbak. Anu sing sopan to. Nggih nyuwun pangapunten pripun. Ngrokoti ngono lho Mas. Iya. Nggih. Mangga Mbak anu Mbak Via. Ya, sepate pelayan jasa. Guys, Kang Enjang. Enjang. Saya isuk, saya isuk. Saya halus. Gulune tambah dadi papat. Lho. Heeh, papat. Iki mau bar entek sak piring to, Mbak. Tambah pir siji. Heeh. Engko tambah neng engko malah tambah ning cengkel kene. Jenenge punuk. Oh iya, punuk. Tak isa. Punuk terus didol. Iya. Punuk didol. Punuk kok didol payu apa? Sak wonge, Mas. Mbah Pitik, Mbah Guna. Menika Mbah Guna apa Bunden Dalang Wonogiri iki. Oh, oh, nggih, matur nuwun sangat. Nenggani. Iya. Nderek. Akan Mbah Guna. Mbah Guna. Mbah Guna. Engko tak mampir Pak Degareng. Iya. Oke. Disiapi. Wis disiapi pitik jenengan. Nggih. Pitik mentah. Pitik mentah. Wis sepake kecap ku raup. Iya. Jangan nek pitik karo telek milih ndi? Pilih pitik. Lho, enak ndi pitik karo telek? Pitik no. Lho, wis tau mangan telek piye? Oh. Ya Allah. Ketoke ora enak nek telek iki. Ketoke ora enak. Ora enak. Lah enak ndi pitik karo telek? Telek. Mosok enak telek? Lah mau aku muni pitik jare ngono. Ayu-ayu mangane telek. Lah ya ora ngono. Jenes tenane kowe. Jenes-jenes. Rau. Coba nek kowe milih ndi? Aku ta. Kok ngunekke jenis iki? Aku kan ora doyan iwak pitik, telek ya ora doyan. Dadi kan aku makanku sate kambing. Oh iya ya. Lah kok pinter kono to nek nyauri? Oh iya to. Oh wong dedet te. Oh nek dedet pinter. Anggemmu aku ora dedet le. Ayo susah. Presiden 8 iki do dedet kabeh lho mau disawer Pak anu.
Pak. Isih tak gawa. Tetap sing duwe isih aku. Oh ngono. Oh nek wis dikadung digo Mbak Via simpen ing brangkas angel lan cukup njenengan Mas. Heeh. Disesalke kok. Ah matur sembah nuwun iki saking Pak sinten mau. Sing kagungan Pak anu Kardi. Penyanyi Pak Haji Kardi. Oh nggih Pak Haji Kardi matur nuwun. Iya iki. Hah? Iya iki. Pemanasan. Pemanasan. Satu, dua, tiga. Aku urung senam e, urung selo iki. Nembang. Napa? Apa kersane jenengan? Keperanan. Keperanan apa? Sing klasik apa sing rekreasi? Ya sing rada gayeng-gayeng ndak antuk. Apa, Mbak? Selendang biru. Selendang biru e. Selendang biru ne Mbah Narto. Nggih. Tenan lho ya. Aja. Iya. Kok ngelemeten kok ngantuk dhek Mbak Eka? Sinten sing meteng? Niku. Kok sing lebih meteng? Iki Mbak. Kok ngelemeten maksudku. Kok ngelemeten ora meteng, Mbak. Urung iki isine gur sego kae mau lho. Lho kendang dut padalang. Ya. Oh, menika nyuwun dangdut Pak Dalang. Nggih. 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 Mas Gale ajeng joget. Nggih, Pak Gutik. Pak Gutik ajeng joget. Heeh. Sindang biru duet karo Mas Yusuf ngadeg. Hah? Oh. Iya. Mah, wis ket mau aku. Apa ya? Heeh. Eh, selendang biru nggih, dangdut. Mas Meja, ya. Mas Meja. Mas Meja. Mas Meja. Mas Meja. Ganti-ganti jeneng. Mas Meja. Aku ora trimo kono rong kirim. Dadi Mas apa? Mas Meja. Mas Meja. Mas Meja. Nggih. Mas Meja nyuwun kendangipun selendang biru ngono Mbak Jawa. Iya. Mas Meja. Mas Meja nyuwun kendangipun selendang biru. Ihi, ihi. Nah. Nyapa to kok ngono iki? Kula iki mboten sok nyuwun piyaga-piyaga niki lho. Maedane danang. Yo. Dume aku kok njur iringane edane danan iki piye to? Cocok e. Cocok. Cocok. Mergo sayang, tepuk nembung ngepisan kas to. Mas Mojo nyuwun selendang biru. Nggih, Mas Mojo nyuwun selendang biru. Nah, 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 nah. Gak aku nek sing kuwi. Paling ora iki nek ngiringi Mbak Via aja ngono, Mas. Ngundangan kae lho. Tuk, tuk, ning, tuk, tuk, ning. Manis. Nangone ngonang. Ora masuk. Iya. Munyek wi padakno setanan Mbak. Padake setanan aku. Oh iya, padahal kene demit yo. Ya tunggale Johan iki. Nggih. Selendang biru Mbak Via. Selendang biru. Iya. Aku tak yo. Mangga-mangga.
matur nuwun. Yo, sebo yo truk yo. Ngapa? Engko bengi sing bedhug mayang truk. Weh. Gleleng no. Gleleng ngono. Nggih, Mbak Eka. Halo Mas Yusuf. Nah nek sakniki pamit tenan. Iya. Nggih, lah niki pamit tenan iki. Nggih. Nggih. Kula tak sowan Rama Semar ya. Nderekke nggih. Nggih, njenengan ugi nderekaken matur sembah nuwun. Sedaya lepat nyuwun pangapunten Mbak Eka. Iya. Mas Yusuf sukses selalu. Nggih, amin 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 amin. Ya. Ayo Tru, kene. Wong kira tau Tru. Ya. Janeng janeng. Oh.